Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Darussalam yang dirahmati Allah. Kita akan memulai kajian kitab Bidayatul Hidayah yang mana nanti akan banyak bersinggungan dengan pendekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sebaik secara zahir maupun batin, supaya ibadah kita lebih baik daripada sebelumnya. Mudah-mudahan dengan bertambahnya pengetahuan kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini wa kulli niyatin shalihah ala mana wa bauna wa salafun shalihun. Abi Hamid Hadal Ghazali wa fi syarih Syaitu Syamad Al-Ghazali. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu wa nawwara dharihah. Amin. Syekh Abi Imam Ghazali bergelar dengan Hujjatul Islam. Nama aslinya adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Jadi bapaknya bernama Muhammad, mbahnya juga bernama Muhammad. Al-Ghazali itu merupakan daerah karena orang-orang di situ itu sering biasanya memintal, itu menenun pekerjaan aslinya itu. Al-Ghazali yang bangsa memintal benang untuk membuat pakaian itu. Semoga Allah mensucikan ruhnya dan juga menjadikan kuburnya penuh dengan cahaya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairu khalqi. Segala puji bagi Allah dengan senyata-nyatanya pujian. Salawat dan salam sebatas kepada sebaik-baiknya ciptaan, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyid wassalatu wassalam, kenapa dengan jumlah ismiyah tidak jumlah fi'liyah? Menurut Ibnu Hajar termasuk adalah karena di sini berfungsi lidalalah ala subuti wad dawam, menunjukkan kepada selama-lamanya. Semoga selawat dan salam ini selama-lamanya tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi min ba'di, dan terhadap keluarga, sahabat dan orang-orang setelahnya. Amma ba'du fa'lam ayyuhal harisul mukbil. Ketahuilah bagi orang-orang yang berkeinginan untuk mendapatkan ilmu, yang menghadap dengan sungguh-sungguh memperoleh ilmu yang bisa melahirkan dari dalam dirinya sidqur raghbah, benarnya harapan, benarnya kecintaan, wa fartat ta'atusi, dan betul-betul haus terhadap ilmu. Innaka in kunta taksidu bi talabil ilmin munafasah, jika engkau mencari ilmu itu dalam rangka untuk hanya menghiasi diri, wal mubahah, dalam golek awake dhewe golek ilmu ini niate ora bener, golek ilmu ben entuk oleh napa niku iso berbangga kepada orang lain. Wataqadduma ben kanca-kancane bisa dikatakan sebagai paring alim dhewe. Niki nek wis niat ngeten niki merupakan niat sing marai awake dhewe sasar, nggih, sesat. Makanya tiapnya oleh golek ilmu niku nek para alim ulama riyen nyebutne napa? Siji nderek dawuhe perintahe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Batasane ilmu golek ilmu niku mboten gurusane iki wis umur S1, S2, S3 harus berhenti boten selama-lamanya sampai awake dhewe niku ngadep ning Gusti Allah niku tetap wajib golek ilmu. Nirakno
Salah kalau kita menduga kalau sudah berumur demikian kita tidak lagi menuntut ilmu. Niki. Yang kedua berkaitan dengan niat ngilangi kebodohan. Wae ulama-ulama ariyen mesti ngoten niate niat marai awake dhewe aku bismillah ngaji malam Senin, bismillah aku ngaji malam Kemisan. Niate siji nderek perintahe sinten? Gusti Allah kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua ngilangne bodoh. Karena wong bodoh niku mesti engko nglakoni ibadah yang malah dadi rusak. Nggih. Nglakoni ibadah dadi rusak. Mulakno jika engkau ngendikan Imam Ghazali, engkau bermaksud golek ilmu niku kok hanya untuk menghias diri, terus mlakune dadi beda. Enggak, niku sombong maksudnya. Ngrumang ngremehne wong liya dianggap nanti kalah kabeh ben aku sing paling top ngilmune, pinter dhewe. Ngoten iki. Nah, niki dan lebih maju dari akron wastimanata wujuhin nasi ilaika. Dan bersengaja golek ilmu iki ben wong-wong iki ben kabeh niku entuk kepengaruh. Kabeh padha ngurmati dheweke, misale ngoten niki termasuk hal-hal yang merusak. Nggih, merusak sampai niate niku mulakno penak wis golek ilmu ngilangi bodoh. Wa jam'a hutamid dunya, napa maneh ngumpulne niki raja branane donya. Wes pokoke aku golek ilmu, pokoke ngaji lek ora sakmene. Ngaji pengajian panggung lek ora sakmene aku ora ngaji ora gelem. Krana kon tinggi hotele, tinggi apa dan lain sebagainya misalipun niki wis termasuk jam'i hutamid dunya. Mengumpulne raja Brana. Niki langsung diomongne karo Imam Ghazali, fa anta mongko utawi sira iku sa'in wong kang lumaku fi hadmi dinika ing dalem ngrusak ngrubuhne agamamu. Wa ihlaki nafsika dan merusak dirimu sendiri. Mulane sesuk sebelum disebut nika fa'alimun bi ilmihi lam ya'mala mu'adzabun qabla min qabli ubadatil ausani. Niki dalam syair disebut nih wong sing alim tidak mengamalkan ilmunya tujuane gur ngene-ngene iki mau ora dingamalne iki sesuk disiksa sadurunge para penyembah berhala. Dadi wong alim iki pertama sih rusak niku malah disik-disikane wong sing ditekoni karo Gusti Allah. Mulane ngedeni ora usah dadi wong alim ben. Wong alim yakin rumangsane mulane nek umpama nek wong sregep ngaji terus ngantuk rambutnya cepet putih iki ya krana salah siji niku. Ya mikir wedi niku. Ya ora wedi piye nanggung nganune. Ya Allah. Wa bai akhiratika nggih wa ihlaki nafsika lan ngrusak awak dhewe sira wa bai akhiratika lan ngedol marang akhiratmu bidunyaka ditukerne marang dunya. Dadi terus malah itu sama nangkori lah niku rego dengan rego yang sangat rendah. Maka jangan sampai demikian. Wae pokoke ngaji pentak niatne nderek perintah Kanjeng Nabi ngilangi bodoh. Fasafaktuka khosirah, maka transaksi kita ini awake dhewe lek nglakoni niki tibakno golek ilmu iku gur ben iso diarani wah enek kanca kula niki sing termasuk punya niku lho panjenengan kalau anu niku orang istrinya perempuannya dari Blitar sing laki-laki niku gelare antek 16 Pak. MPD MA bukannya sagune antek 16. Oh, apa sampean ya Allah ya Karim ngoten. Antek 16 aku kemarin ini bicarane wong antek golek dadi saiki masih kuliah lagi di UNER napa-napa niki sampai sing paling sepuh dhewe. Krana setengah niku numpuk-numpuk. Nah niki jangan sampai transaksi kita niku wau nggih ben menang ngalahne kancane dan sebagainya. Jadi ini akan rugi wa tijaratuka bairah. Perdaganganmu ini adalah sebagai perdagangan yang tidak ada untungnya, sesuatu yang mboten sae, merugi. Wa muallimuka mu'inun laka.
Gurumu termasuk wong kang sing nulung malang sliramu. Mosok awake dhewe ora mesakne gurune to. Awake dhewe gurune ini kan gadah sanad, nggih. Kita itu punya gadah sanad. Sanad kula misalipun kula gadah guru Mbah Yai Hasyim Saleh. Mbah Yai Hasyim Saleh niku murid Mbah Muhsin. Mbah Muhsin kepada Syekh Hasan Jambes. Termasuk Syekh Hasan Jambes Mbah Mansur Popongan. Munggah Mbah Kiri Udadi Kiri Kesumo dan lain sebagainya atau nanti jalur yang lain. Termasuk misalipun kula wonten lagi nanti Kiai Nawawi, Mbah Maimun Zubair, munggah lagi kepada Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki. Umpamanya kita punya guru-guru ngoten niku lek antek awake dhewe ora pas niate, awake dhewe malah gurune iki kena nganu, nyeret gurune. Nggih. Mesakne. Ala isyanika atas kemaksiatanmu. Nggih. Kemaksiatan kita tadi sing golek ilmu niate ora bener. Dadi malam ini berkaitan niat sik diulek-ulek karo Imam Ghazali niki. Wa syarikun naka fi khusranika, dan gurumu juga orang yang bersekutu yang termasuk andil besar merugikan dirimu. Nggih. Mulane kula riyen karo kiai didhawuhi pokoke wis dadi anu ki sing sesuk mustalahe wong dadi wong alim iki ya tetep sing dadi wong biasa-biasa. Dadi tetep pada standar-standar ngoten niku pesen bener. Karena beberapa orang banyak kalau sudah nanti alim niku sangat apa neh ngoten niku. Mungkin harus jamaah karo Pak Bambang wis ogah engko. Ngomong Pak Bambang wacanane gur kaya ngono. Ah ora beda karo aku yo. Kan adoh ngono. Akhire ngerusak saged ngene niku krana ati. Tapi kalau kita sudah ngoten niku, Mbah Yai Sahal niku nek Jumatan niku makmum, masyaallah. Kiai-kiai kathah kiai-kiai sepuh niku kalau Jumatan nggih di kampung niku dhewe yo memang jatahe yo golek ra anu yo makmum yen ning mburi umpame makmum tetepan ya biasa. Niku keranten lah golek pemenang ngarep terus masih ning nganu ngoten. Jadi memang niku dibahasane sepados napa mengajari hati niku tetap supaya tidak takabur. Wa huwa la gurumu niku kabai saifin bin waqtiri kita mingqati itorikin. Gurumu kaya-kaya wong kang sing ngedol pedang kepada orang yang pembegal. Nah, krana apa mau digunakne pedange malah tinggi begal. Padahal wong tujuane kon tinggi ngethok apa iso tinggi manfaat. Mulane ilmu niku nggih niku memiliki sangat-sangat dua mata sisi, iso tinggi manfaat, iso tinggi madharat. Ilmu iku iso nglebokne wong ning swarga sak dhuwur-dhuwure pangkat. Sampai kemarin kita karo ngaji kitab ingkang Adabul Alim wal Muta'alim nggih. Derajate wong alim niku adalah 700 derajat daripada tiyang mukmin. Sak derajate niku perjalanan 500 tahun. Niku wong alim niku antara dengan wong alim. Mulane krana apa wong alim ngerti hak-hake Gusti Allah pripun, hak-hakipun Kanjeng Nabi pripun dan ngoten niku. Nah, mulai ngalim sing pas nggih ngoten niku. Mulane saged memberikan syafaat. Misalnya guru syafaat kados salat anu nika. Dhewe wong alim, krana ngerti alim. Wis aku tak nglakoni salat rojabiyah. Salat rojabiyah niku iso nyafaati wong 700 saking keluargane sing berhak mendapatkan neraka. Wis dinas iku padha neraka, tapi krana enek sing wong setinggal niku sing dhewe wong alim, dhewe nglakoni salat niku 700 orang yang berhak untuk mendapatkan untuk di neraka iso disyafaati wong sing niki. Kama qala sallallahu alaihi wasallam niki ben awake dhewe apa jenenge hati-hati nek golek ilmu. Man utawi sapane wong iku ana nulung sapa wong ala maksiatin ing atase maksiat walau bisa tri kalimatin senajan kelawan sak larih kalimat kana syarikan lahu fiha. Mongko wong iku termasuk dalam rangka sekuton marang orang yang tadi. Nggih. Orang-orang yang ditolong tadi. Jadi lek jenengan kalau sewalike jenengan kok nulung ing atase kebenaran, nulung ing atase perkara yang dianjurkan oleh Rasulullah. Niki termasuk kanca-kanca nggih. Ayo enek ngaji. Ngeten iki termasuk alhamdulillah. Karena niki berarti menolong terhadap napa agamane Gusti
Allah. Sing maune ora dong pomo niate ngaji, kita ngaji alhamdulillah ya wis pokoke ngaji ini menurut piye niate para ulama salafus saleh. Wa in kanat lan namun ana apa niatuka, niatmu golek ilmu, wa qasduka sejomu golek ilmu, bainaka ing dalem antarane sira wa bainallahi taala lan antarane Allah taala min talabil ilmi saking golek ilmu al hidayata ing ampreh pituduh. Wis bismillah golek hidayah, golek pituduh Gusti Allah. Lah lek wis entuk hidayah kan dadi wong pinter. Lah ora entuk hidayah iki dadi bodho. Mulane ngilangne ilmu, wis ngilangne bodho iki ben entuk hidayah. Wong nek entuk hidayah mesti pilihane tepat. Iku berarti wong pinter. Gelem ngaji niku diniati wau para ulama saleh, salafus saleh kok niate apa ngilangi bodho ben entuk hidayah Gusti Allah. Kula saking mireng beberapa ulama ingkang sepuh-sepuh niku mesti ngoten niku. Ternyata mereka juga niatnya niku termasuk napa ngilangne kebodohan. Duna mujarradir riwayati ora gur mligi riwayat. Lek iso dimirengne terus dilakoni. Sing paling abot iki nglakoni. Gitu. Wong nek maca ngene iki semua orang nanti bisa. Tapi karo sing nglakoni niku sing paling abot. Nglakoni niku sing paling abot. Jika kita niate ngilangi kebodohan loro golek hidayah Gusti Allah, fa'absyir mongko bunga sira. Lek awake dhewe budal ngaji bismillahirrahmanirrahim. Aku nglangkah ngaji malam Senin, aku nglangkah ngaji malam Kamis, aku nglangkah ngaji Ahad pagi, aku ngaji ning kene kono niat ngaji. Niku lek wis bener, fa'absyir mongko bunga sira. Beruntunglah engkau, bergembiralah engkau. Fa innal malaikata tabsutu laka ajnahatiha idza masaita wa hitanal bahri tastaghfiru laka. Nek bener niate para malaikat iku padha beber sayape ngiyup-ngiyupi wong sing golek ilmu. Kalau kita berjalan kaki niki padha diyupi-yupi. Sangka ngomah wae pomong golek ilmu niku adoh ya tetap dilindungi oleh para malaikat. Mulane saiki lagi viral Gus Idam. Di TikTok wong sangka kene sangka Magelang iki padha sepedaan motor antar teko Blitar lho. Jenengan bayangne 7 jam lebih lho. Kuwi lek niate bener kuwi iso diliyupi-yupi oleh para malaikat. Wahitanal bahri tastaghfiru laka. Iki iwak-iwak sing ning jero lautan kabeh. 7 lautan dimanapun yang ada, nggih. Di berbagai macam benua, 5 benua ini kabeh njaluk ning ngapura marang wong sing golek ilmu. Mulane awake dhewe iki sakjane ora kakean istighfar apa-apa, Pak. Tapi gelem seneng golek ilmu. Lek ora golek seneng ilmu panjenengan kudune akeh istighfar. Pokoke ngono kuwi. Lek seneng ngaji wis jenengan ora istighfar meneng ini gur ngrungokne. Ngomong-ngomongan ritak ora apa-apa Pak Bu. Jenengan pomo diskusi ngene iki aku ora apa-apa krana jenengan iki pomo diskusi ning kono alah wis dijaluk ning ngapura para malaikat wis seneng awake dhewe. Gitu. Siji yang kedua wis dijaluk ning ngapura para iwak-iwak ning lautan kabeh jaluk ning ngapura. Mulih iki wis entuk ampunane Gusti Allah. Saestu niki. Wahitanal bahri iwak-iwak kabeh tastaghfirullah. Idza sa'aita arkane lumaku sira maring majelis ilmu. Walakin yang bagi laka akan tetapi seyukyanya bagimu anta lama qabla kulli syai'in mengetahui sebelum segala sesuatu anal hidayah bahwasanya napa to jenenge hidayah seneng to masjid al hidayah petunjuk jamaknya hidayah al huda. Kalau huda niku jamak niku apa petunjuk. Jadi di dalam Al-Huda itu bisa itu petunjuk dari Al-Quran, bisa itu petunjuk dari hadis Nabi, bisa petunjuk dari guru, bisa petunjuk berbagai macam petunjuk. Kalau hidayah di sini maknanya hanya satu, yakni Al-Hidayah petunjuk dari Allah. Jadi lek napa niku lek jamak daripada Al-Hidayah bahasa apa?
Kalau singular apa singular? Yang kedua plural gitu loh. Plural apa bahasa Inggris. Aku bahasa Inggris ora patek dong aku kur beja-bejan lek ujian iku anu ABC ngono kae apa bahasa Inggris ngono iki bismillahirrahmanirrahim. Wah, ketarane sing mantep wacanane ya iki. Tapi ya lulus ya. Pokoknya itu jadi ya. Nah, jadi napa niku jamaknya niki. Bahwa hidayah allati hiya asamratul ilmu. Bahwasanya petunjuk itu merupakan buahe ilmu. Jenengan seneng ngaji, suwe-suwe diwe hidayah karo Gusti Allah. Piye carane awake dhewe iki amale cilik singkat titik tapi ganjarane gede. Nah, ngono kan berarti jalan terabas to. Ibadah apa sing awake dhewe iso ngluwihi derajate wong-wong liya. Misale ngoten niku. Ini kan berarti awake dhewe engko ditunjukne karo Gusti Allah. Oh, sampean nglakoni ngene-ngene iki karo Gusti Allah. Hidayah iki apa? Termasuk niki wau jenengan ngerti ternyata majelis ilmu itu lebih apa jenenge karo awake dhewe ibadah. Enek Ibnu Mas'ud diomong nih, wasalamuka alal alim khairun min ibadati alfi sanatin. Salamu marang wong alim iki luwih apik tinimbang ibadah 1000 tahun. Lah niki lek pemawe kan terabas to. Waduh, lek orang duwe terabas, mulane wong sing seneng ngaji niku masyaallah. Harus ngerti terabas-terabas. Karena napa? Perjalanannya nggih panjang sangat. Bu, halo. Diskusi mboten napa-napa manjenengan. Saestu niku kula penting entuk jenengan mireng niki wau napa wis dijaluk ning ngapura para malaikat, dijaluk ning ngapura para iwak-iwak sing ning lautan. Ya samdulillah bidayah. Hidayah itu merupakan buahnya ilmu, tapi yang namanya buahnya ini hidayah itu memiliki bidayah, memiliki permulaan. Piye to ben awake dhewe entuk hidayah? Piye to ben awake dhewe iki entuk petunjuke Gusti Allah? Piye to ben awake dhewe selalu di ihdinas siratal mustaqim iki? Dan juga ada pencapaian target puncaknya, ada akhirannya, ada permulaan, ada akhir, ada ujung, ada apa? Kalau ujung ada pangkalnya. Pangkalnya di mana nanti berujung sampai mana? Wa dhahirun wa batinun. Ada yang sifatnya itu dohir, ada yang sifatnya batin. Jadi salat iki ya dohire ana, batine ya kudu ana. Piye carane madhepne Gusti Allah noleh nulih apa ngadhepne tenanan ora noleh ning liya-liyane. Niki yo mengke diajarne teng mriki. Ape wuduke piye? Engko lek bar awake dhewe sesuci ke carane ben batine awake dhewe iki ya bersih piye carane. Niki disebutne mengke. Mulane ini penting. Wong-wong sepuh dhisik wis diomongni nek wis ngaji apa? Bidayatul hidayah, Mbah. Wah wis apik kuwi. Keranten niki memang nganu napa niku orang-orang sepuh niku biasanya nyekeli. Wala wusula ila nihayatiha ila ba'da ahkami bidayatiha. Orang tak akan sampai kepada puncaknya, pada ujungnya kecuali setelah dia menetapi permulaannya. Kudu ngrambah sik ning dalan sing permulaannya. Wala usura, orang akan tidak sampai kepada batinnya illa ba'dal wuqufi ala dhahiriha. Dia tidak akan sampai mendalam pada hal yang paling terdalam kecuali dia setelah melewati daripada yang sifatnya dhahiri. Salat yo kudu salat, tapi piye batine sing awake dhewe niku mungkin sampai suwi-suwi. Nggih. Sampai tenan awake dhewe salate sesuai dengan tuntunanipun niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwi-suwi batine mengke diwehi paringare Gusti Allah. Nggih rasa nikmat dialog marang Gusti Allah. Wa iling-iling ana utawi ingsun iku musyirun wong kang aweh isyarah. Alaika maring sira bibidayatil hidayati kelawan bidayatul hidayah litujar roba
litujarriba biha nafsaka. Bidayatul Hidayah ini, kitab ini sebagai peta, ini sebagai tongkat. Kitab itu sebagai peta, guru sing ngaji itu sebagai tongkatnya, awake dhewe gari terus nglewati dalan. Bahasane ngoten, maksudnya ben awake dhewe terus nglewati ngrambah kuwi engko ben tumeka marang Gusti Allah. Bahasane ngoten. Jadi Imam Ghazali nyebut nih Bidayatul Hidayah ini tinggi nglurus nih menawa-menawa awake dhewe iki salat sing ora bener. Kula banyak mendapati lho Pak. Kadang-kadang salat tak delok ning sanding kula ngoten iki. Salat kok meneng wae iki berarti salat itu batin iki. Saestu kocosan ngono iki Allahu Akbar ngono Guru. Ngono ngrungokne imame antar rampung terus ngene. Lah salat iki kudu talafat kudu direpakne ya. Wong imame wis muni ngono kudu wah mana kurung ngrungokne dhewe kuduan ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bergerak. Lah iki meneng wae dibatin ya ora sah ngoten. Tapi terus ape monakne aduh ora wani. Wanine lek wayane ngaji ngene iki. Nggih saestu engko nek tak nganone wong tersinggung baru ora teko ngaji, ora teko salat, oh sing dosa aku meneh. Ya mulane tidur-tidur dosa wae. Lah mulane nek ngaji ngoten niku. Panjenengan kedah ngoten. Dirapataken menawi dening lah niki kitab niku sing dadi iso benerne awake dhewe ora kiai ini nek kula mboten saged tanpa ada kitab niki. Mulane terus kitab niki sakjane Imam Ghazali kepanjangan tangan awake dhewe gur disilih napa ne ragane nerangne kitabe niku. Ngene iki lho ngono. Dadi kita itu gur sebagai perantara mawon sing matur niki Imam Ghazali. Ngene iki lho. Dadi engko kitab Bidayatul Hidayah iki nglurusne menawa ana sing salah, menawa enek sing kurang utawa menawa enek sing bengkok ngoten. Sering ngoten niku ningali kok iki ora maca ya. Gur meneng wae gur terus ngene makmum terus iki kok piye ngoten niku. Tapi lek pas ngaji ngene pas mboten napa-napa. Dadi lek imame mengki harus maca surat terus panjenengan mulai bismillahirrahmanirrahim. Wa tamtahina bihi qalbaka. Iki kitab iki ya dikir nyuci atimu lek ngeten. Maksudnya kadang-kadang diwehi dikandani lek awake dhewe atine niki jek sehat, atine sehat, diwewono nasihat dengan kitab niki ora sreng. Tapi lek awake dhewe atine niki memang masih belum perlu penyehatan, mesti enek srenge mungkin. Sreng lara titik. Ya ora apa-apa. Ditampa wae berarti niki awake dhewe memang aku iki atiku sik perlu penyehatan ini, perlu penyehatan untuk dapat nasihat. Lah niku keranten wonten nek orang ini ora ngerti to awake dhewe. Wong iki kaya-kaya dokter kok. Perlu apa namanya kalau bahasanya kemarin loh kita di sebelum enek anu itu loh bukan vaksin, bahasanya kita itu di swab. Wah, jenengan itu kok lupa. Kita perlu di swab sih. Dengan ini di swab dideteksi. Nah, itu perlu dideteksi. Lah kita ini sebagai pendeteksi nih, watam takhina biha qalbaka. Awake dhewe tenan ora siap apa orang. Engko lek bareng ngono ngaji terus seneng terus bareng ora ngaji ya berarti sing ngeten iki berarti kita harus anu. Kadang-kadang ngoten yo awake dhewe mulakno kaya ngene iki mau awal kan sing ngesreng langsung ning kene to. Masalah ngesrenge malah sing wong ngalim sik to. Diantem lek kowe golekmu ngene iki krana donya krana apa. Iki kan wis ngesreng ning kene sik lho. Jenengan ora nganu wong jenengan bahasane mau tak kula ngarani ngalim ngono yo aku lho mboten nganoni kan beda ngoten lho maksudnya ngoten. Awal-awal wis langsung diantem karo Imam Ghazali ngono kuwi. Lah ngoten lho bahasane. Lah ini wa tamtahina biha qalbaka fa in sadafta. Jika engkau menemui hatimu ilaiha mailan terhadap ini ki apa jenenge ilmu zahir batin tentang tadi niki kok tercondong wa nafsaka biha mutawiatan war kebadunaka atatuna nihayat fa insyaallah kok gelem nampa ngono kuwi gelem nampa apa jenenge nasihat yang ada di sini nanti kita akan sampai kepada akhirnya. Mulane Kiai Hanan pernah ngendikan
awake dhewe kok dinasihati, kok krasa lara, berarti memang awake dhewe memang sih lara, ngoten niku. Tapi lek awake dhewe dinasihati kok wis ora lara, berarti atine awake dhewe sehat, ngoten niku. Karena ini memang tujuannya bukan masalah lek dokter napa nganu kan ya memang dokter fisik nih, dokter hati. Walaha qabilatan fadunaka atatallu ala nihayat wa taghalfula fi biharil ulum. Wa in sadaftah lan lamun sebab qalbaka wa inda muwajahatika iyyaha biha musawwifan bil amal bi muqtadhaha mumatilan. Tapi kalau nanti ini kalau awake dhewe sing ngadep nurus tenanan neng omah sithik-sithik sing apa sing diatur ni iso kita lampahi, kita akan berhasil. Tapi menawi gitu sebaliknya kalau kita nanti setiap kali disampaikan oleh Imam Ghazali ning kitab kene kok langsung bosen lan umpamane enek ngamal contone dosa dungane nek wis awake dhewe sesuci niku kan enek Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahis misalnya. Setelah kita bercuci apa niki lho istilahnya setelah istinja atau setelah kita cebok langsung donga niku Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hasin farji minal fawahis. Lha umpamane awake dikurung nyampe kurung teko kono wis bosen lan nunda-nunda, sesuk wae lah ngapalne, sesuk wae ngopalne. Lah iki tandane fa'lam anna nafsakal ma'ilah ila talalbi hiyal nafsul ammarah bisu. Berarti iku ngertenono lek sampeyan ora bosen ra gelem ngamalne, kuwi tandane nafsumu golek ngilmu iki guru nafsul ammarah bisu. Nafsu sing perintah kepada keburukan. Bahasane kaya sapa jenenge Mas EF, hangat-hangat napa? itu lek ngono bahasa Imam Ghazali lho niki lek. Sampai lek ngono kuwi kudu awake dhewe memang niati ngilangi kebodohan, memang golek awake dhewe dalan sesuk ki entuk kedudukan tinggi ning ngersane Gusti Allah. Saestu niku kudu awake dhewe. Mulane niki bahasane lek anu rada keras niki. Mulane kula lek ndelok penerjemahan kados penerjemahane sinten niku Kiai Mujab Mahali niku teng terjemahane beliau niku rada di nganu, akeh disingkat-singkat ngoten niku. Kiai Mujab Mahali terjemahane niki nggih Bidayatul Hidayah niki. Pondok Jejeran. Nggih. Jadi niki kalau bisa memang diniatnya ya Allah bismillah kalau mendapatkan ilmu samangke mugi-mugi saged nglampahi diniati nglampahi umpama ngoten niki. Contone nek Imam Ghazali wudu. Wudune awake dhewe kan kanan kiri 3-3 to. Nah, Imam Ghazali biasanya sing teng mriki disebutnya mungkin 3 yang kanan yang apa namanya yang kiri 2 kali. Jadi ganjil 2 tempat itu. Ngoten niku. Kan beda toh nganune. Terus entek menapa badhe wudu awake dhewe iso sukril wudu, blakan ngoten-ngoten niku. Teng wiking-wiking insyaallah ngoten. Ape dungane ape turu barange wonten. Bangun tidur ada doanya setelah tidur. Jadi niki memang gabungan supados awake dhewe niki ya zahir lan batin. Ben supados rek ibadah niku langkung. Kita lanjutkan. Wa qad tahantat muti'atan li syaitonil lain. Kalau kita kok gur-gurono niki ora nunda-nunda terus gak bosen golek ngilmu, ini tandane awake dhewe iki muti'atan li syaiton, tangi kita niku dalam keadaan taat kepada setan yang laknat. Yudriyaka supaya ento narik sapa setan ka bihabli gururihi kelawan kabel tipu dayanya wayastadri jaga mongko amrih narik sapa setan kae sira bimakidati la gomratil haqi maring gomroh kerusakan gimar ila gomratil halaki maring sak mburine kerusakan gimar Fayastadri jaga bimaki tadi gomratin halak. Jadi kalau umpamanya nanti kita itu tidak tadi gurus males, bosen itu tadi kita itu sebenarnya tertarik oleh tipu daya setan.
Wa qasduhu ayurawiha. Tujuane setan niku apa ngenakne awake dhewe. Mesti awake dhewe ora usah to ibadah nemen-nemen. Wong liyane ya ora kok malah delok wong sak ngisore. Kalau deloken wong sing yo ngono kae ora ndelok sing nek dhuwure. Sing wong sing semangat ora didelok ngono wis ora usah api-api lho dadi wong iku. Ngono wis setan ngenten iki. Alaika asyarra fi ma'ridil khair, karena setan itu pinter berkedok dalam apapun, apa jenenge memberi pengaruh pada apa namanya kita niku kadang-kadang ketok api niku sosokan ora api, kadang-kadang sing ketok ngoten niku hatta yurhikaka bil asyarin, sehingga kita bertemu dengan orang-orang yang merugi amalnya. Bil ahsyarina amalan alladziina dhalla sa'yum bil hayatid dunya, mereka lah orang yang sesat jalannya di kehidupan dunia. Wahum yusi yasabuna annahum yusinuna sun'a, mereka menyangka bahwa dirinya itu telah berbuat kebaikan yang banyak. Kadang-kadang kita ditipu ngoten iki, dalam artian apa? Ditipu oleh setan iki, awake dhewe rumangsa wis ngamale paling akeh, rumangsa ngamale banyak dan ditampa karo Gusti Allah. Ora ana khaufe, khawatir aja-aja rek bengi ya sok-sokan nganu amalku iki kok lek ora ditampa engko piye ya. Ngoten niku kadang-kadang setan iki ora ngarepne lho. Ngoten niku kadang-kadang wis sakmene wayahe wis sak umuranku ngene iki, istilahnya pamong aku salatku sing ditampa iki kapan ya, sing paling apik khusuk tenan ya kapan to. Wong Syekh Abdurrahim pernah ngendikan ngene iki, bagaimana bisa dikatakan wong salat, wonge ngadeg ning kene tapi pikirane ning kono. Sampeyan awake dhewe kudu tak koreksi ngono, ya Allah, salatku iki terus berapa persen sing betul-betul khusuk wonten lho. Allah iki sing bareng ngerti melakno awake dhewe jangan sampai tertipu niku. Jangan, sing paling penting apa? Kali Gusti Allah niku aja rumangsa lek wis berbuat banyak kebaikan. Nek awake dhewe rumangsa banyak berbuat kebaikan niki nanti tadi bisa diridu setan mau. Wa inda dzalika yatun setan fadlal ilmi wa darajatal ulama. Ketika itu akhirnya nanti setan akan mengatakan keutamaannya ilmu dan derajatnya ulama, wa ma marada bihi minal asari wal ahbar. Akhirnya ilmu tinggi riwayat tok tapi tidak sampai dijadikan sebagai ngamal. Tujuane ngaji niku amal nih. Kados kula sering matur. Bedane wong sing ngerti karo mboten ngertos ngeten iki. Wong sing ngertos niku ketika dheweke maos walah timbangane istighfar sing akeh ngoten niku. Cukup dengan sayyidul istighfar ping 3 wae wis ngalahne sing wong-wong sing macane istighfar puluhan ewu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ini disebutaken teng Sahih Bukhari mekaten jan Kanjeng Nabi dudohne niku termasuk niki penting. Sayyidul istighfar. Nggih. Sayyidul istighfar niku lho. Lah niku keranten bil ilmi. Keranten awake dhewe nggunakake ilmu niki nggih. Jangan sampai hanya ilmu menjadi riwayah wa yuhlika an qaulihi sallallahu alaihi wasallam man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa budan. Barang siapa yang bertambah ilmunya tapi tidak bertambah petunjuknya, lam yazdad minallahi illa budan, maka tak akan bertambah dari Allah kecuali dia semakin jauh. Keranten apa? Wong nek semakin ngalim, godane Pak niku sing di ngono, mari sombong biasane. Gumedhe ngremehne wong. Wah, kowe wis ora iso. Lah ngremehne wong. Wes sampe. Kowe apa ngerti apa to ngono. Lekas usul endi? Wis ora usah usul. Dadi terus akhire niki mulakno niki sareng siapa tambah ilmunya tapi tidak bertambah petunjuknya, akhirnya itu akan tambah adoh hari Gusti Allah. Takaburi wong ni Gusti Allah iki takaburi wonten 3. Takabur yang pertama kepada Allah. Ujub, bangga.
wong muni wong dosa iki dosa sing paling dhuwur ngujub, dhewean wae renek wong liya iso ngujub kok. Kaya iblis niku to. Wah, aku diciptakne sangka nganu kok. Kuwi kan enek cek saingane to. Cek enek Nabi Adam, cek enek saingane. Ngujub ini sendirian saja bisa. Nek takabur mesti harus ada perbandingannya. Aku sombong karena enek sing tak sombongi. Ngoten ndak maksudnya. Tak sombongi ya sing di bawah kita, mutakabbar alaih bahasanya ngoten iki. Tapi nek wong ngujub dhewean wae iso ngujub. Aku kok kaya basane nek guyone kira naro bagiyo. Ya niki manis dada ilman walam yazdan hudan lam yazdan minallahi labu hudan. Barang siapa bertambah ilmunya tidak bertambah petunjuknya maka dia bertambah jauh dari Allah. Wa qauli sallallahu alaihi wasallam asadun nasi adaban yaumil qiyamah alimun lam yafahuhu bil ilmihi. Sesuk sing banget siksane paling abot dina kiamat sapa wong ngalim sing ilmune ora manfaat. Ora manfaat itu ora guna, ora digunakne, terapne. Alhamdulillah kula kali Mas Didi ya manfaat minimal contohnya apa manfaate carane Bilal ngono kan manfaat niku carane iki pomo anu golek khotim. Mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.